Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang rumiyin kita tansah muji syukur wonten arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paringi mapinten-pinten karomatan hidayah saha kawilujengan dumateng kita sedaya sahingga ing wedal dalu punika kita sedaya saged makempal wonten acara kempalan muda-mudi RT kalih kanthi boten manggihi alangan satunggalipun. Boten kasupen, sholawat saha salam mugi katetepna dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saged kita anti-anti syafaatipun ing yaumul akhir samangke. Kabaranga kula matur wonten mriki minangka pranata adicara saderengipun acara kawitan langkung rumiyin badhe kula waosaken menggah reroncani adicara ingkang badhe kita ayahi ing wedal dalu punika. Acara ingkang angka pisan inggih punika atur pambuka. Acara ingkang kaping kalih atur pangandikan saking Ketua Pemuda RT kalih. Acara ingkang angka 3 arisan. Acara ingkang angka sekawan laporan bendahara. Acara ingkang angka gangsal laporan dana sosial. Acara ingkang angka 6 musyawarah. Acara ingkang angka 8 panutup. Lan monggo gandeng wedal sampun dumugi titi wacanipun acara badhe kita wiwiti. Nebet wonten acara ingkang sepisan inggih punika pambuka. Pramila monggo adicara punika kita purwakani kanthi waosan basmalah. Dene ingkang angrasuk agami sasanise Islam, kula sumanggaaken kanthi piyambak monggo kita maos basmalah sesarengan. Matur nuwun mugi kanthi waosan basmalah punika acara saged lumampah kanthi sae. Nyanda adicara ingkang angka kalih inggih punika atur pangandika saking Ketua Pemuda kanthi punika dumateng sederek kasmijan wedal kula aturaken. Matur nuwun dumateng sederek kasmijan ingkang sampun kersa paring atur pangandika. Nyanda adicara ingkang angka 3 inggih punika arisan. Dumateng sederek dinda wedal kula aturaken. Mekaten atur pangandika saking sederek dinda minangka seksi arisan kanthi punika kula aturaken agunging matur nuwun. Lebet acara saklajengipun inggih punika laporan bendahara. Dumateng sederek faris wedal kula aturaken sakcekapipun. Mekaten atur pangandika saking seksi bendahara kanthi punika kula aturaken agunging matur nuwun. Lan nyanda adicara ingkang angka gangsal inggih punika laporan dana sosial. Dumateng sederek liya wedal kula aturaken. Mekaten wau laporan dana sosial. Adicara saklajengipun musyawarah dumateng sederek sandi kasuwun mimpin adicara punika. Menika acara musyawarah ingkang sampun kita ayahi sesarengan kula aturaken matur nuwun dumateng sederek sandi ingkang sampun kersa mimpin. Adicara saklajengipun inggih punika panutup. Ananging saderengipun acara katutup saking kula minangka pranata adicara anggadhahi kalepetan anggenipun ndherekake acara punika wiwiti purwamadya saha usunanipun saestu kula nyuwun sih lumunturing samudra pungkasami. Lan monggo adicara punika kita tutup kanthi wason hamdalah. Kula dherekaken saking kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.